Ya mau gue iling-ilingan kang nak. Mulane ra oleh khusyuk teman-teman kaya wong khawarij. Kaya wong khawarij ku ilang akal, kula nak darani ilang akal. Misale wong khawarij ra wong khusyuk rabi papat, pikirane wong lanang kok hipersek. Berarti kaya wong barat nuduh Nabi Muhammad hipersek. Padahal umpama nganggo pikiran nubuah sederhana. Kowe nak di bojo sitok nglairno wong papat, berarti nak papat nglairno pira? Papat ping papat ya. 16. Lah nak saiki misale kon ngekeng-kengno umat Islam sing urun papat mbek urun 16 akeh endi? 16. Asal dadi wong saleh kabeh lho sanget. Artine sebetulnya kita sederhana, kenapa Nabi bojone akeh? Karena tambah banyak berarti memperbanyak umat Islam. Lho soal kowe ra wani nglakoni alasane iku mau. Nglairno sitok wae papat nakal kabeh. Lah nak 16 tambah kalau aku sih masalah kira sunat itu perkara ini anak papat tuh beling kafe, langsung 16